Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan saya, Pawon Cemrek. Kali ini saya akan masak pari karo iwak asin. Wis mbuh masak apa iki, penting kok hasilnya jos. Iki bumbu-bumbune ya. Nah, nek arep niru monggo. Bumbune lombok, bawang putih, bawang abang, iwak asin, pare. Simpel. Rasane tapi jos gandos. Bumbune diiris-iris, diirisi kabeh. Potong-potong tipis-tipis. Parene ya dipotongi cilik-cilik. Dipotongi kaya iki ya parene. Bar iku dicuci karo garam ya ben ora pahit, dikei garam secukupe wae. Terus diremet-remet sampai rata ben engko rasane ben ora pahit. Nah, dienake ngene ya, diremet-remet pokoknya. Oh, iki nek bar dicuci dadine kaya ngene ya, nek bar dicuci ya. Dicuci sampai resik ben ora pahit. Iki bumbu-bumbune mau digoreng ya. Iwak asine dikum karo banyu sik. Nyalakne kompormu, siapne wajan kei minyak, terus digoreng bumbune iki mau.
Benine aja gede-gede, enggak gosong. Benine sak mene ae. Bariku parene langsung dijebur nih. Diaduk-aduk sampai rokok. Terus juga ini micin. Micin cukup baik. Juga udah cukup baik. Juga gula 2 sendok ae. Diusek sing rata. Siapno wajan siji neh. Nggo goreng iwak asine. Diirisi gula Jawa dan rasanya tambah mantep. Iwak asine diolak-walik, ndak gosong, rasa olak-walik. Dientas iwak asine. Masak parene iki kurang luweh 15 menitan. Ditambahi banyu kurang luwih pokoknya 15 menitan. Tas delene ada. Iki lur wis mateng, dadine koyok ngene. Iwak asine ger. Wis wayahe mangan sik. Aja lali di subscribe,
like karo share ya lur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.